Berarti ini kita masuk pun tiba dusun nih. Cabai. Oh, mereka kasih cabai toh? Lah. Oh, mereka itu mbak cabai. Ini sing anu bagian ler nggih. Nggih, Mbak. Tengah. Wong oh, tengah. Anu ta sik nginggil mriki. Ado sik ombo wah cabai niku ya wilayahe. Asik. Malah ya.
baik ke mawon. Sehat nggih? Nggih. Nah, gitu. Iki mumpung jagate anu, Mbak. Terang kek. Kalau damel video. Menikmati suasana pagi indah cerah di rumah pegunungan dan gitu. Napa toh? Foto yang begini deh, kelar. Eh, sing, sing foto sih tante pergi. Pergi, kelar napa alasan? Eh, enggak. Ada pun di top ya, bil. Iki loh, kok tak pergi? Eh, enggak toh, kalau foto pergi sih sang. Niki napa toh sih di karung ini ki? Eh? Pun ini anu calon toblok niki. Pun. Oke. On. Oke. Kayak niki ini mengke ge anu ge dokumentasi teng itu di Kalimantan. Ya nggih lho iki toko ini dalam ini kiting-kiting ini mas aku kok kata jos banget. Lanjut dong. Dan gitu. Cinten. Mbak niki anu nggih sekapan kok tak pamit nggih. Pun awan nggih. Siki opo iki ayo ungkal kae. Nggih. Ayo ungkal kae. Ungkal nang saret. Nggih, Pak. Nggih. Iki banyune nggo anu ngocori lek berarti asah nggih. Nggih. Niki kok mbok lho niki sing jemuran iki. Pun Mbak ya matur nuwun iki. Aku tak mandep piye. Iki dalane kene anu to lu baru udan. Lah mboten sik goreng tok terus. Ya piye-piye yo wedang kok lali piye. Napa ban iki? Heh. Ajeng rupane opo pripun? Iki lho Mbak kula ningali napa niki dalem kene iki rumah saku kok lek terang gek apa kok pantes esuk-esuk. Iki mang pinuju trenceng apa Mbak pemandangane kok ngene apik. Sa-sa. Lagi gitu, Mbah. Mriki niki termasuk pun Mbah dusun e. Ana cecipi lan cabe. Oh, mriki kok cabe to? Heh, lah. Oh, mriki tumbe cabe. Cabe. Ning sing anu bagian ler nggih. Nggih, Mbak. Tengah wong saleh. Tengah anu ta sik nginggil mriki. Kok tesih ombah Mbah cabe niku ya wilayahe. Malah ya. Nggih, Mbah pun nggih tak bareng iki matur nuwun. Ajo tepu dene iki jenengan? Napa ta? Mbok cocok sekolah. Eh, nggih.